Mbak ya, oke? Apa yang bisa bantu? Ini Mbak, aku kan apa? Mau ganti ini KTP baru tuh belum ganti. KTP ku kan masih KTP lama belum ganti. Kapan nyampe Hong Kong? Nyampe Hong Kong itu 2018 Oktober. Loh. Kenapa kok sampai telatnya bertahun-tahun? Kenapa? Ini apa? Mas jadwalnya masih lama tuh. Yang untuk kelahiran 95 kan terakhirnya itu kayaknya Oktober 2022 ya. Terus? Nah itu lupa soalnya ini ngurusi mbah juga, mbah lanang mbah wedok, jadi ini gak lali. Yang kemarin waktu cutking kemarin ke Makel itu ditanyain sama petugas. Ini apa? Petugas imigrasinya kan. Terus? KTP-mu kok nggak ganti katanya. Terus? Belum Pak, kayak gitu belum. Kenapa? Belum sempat apa aku bilangnya gitu tuh, lupa no. Dia ngomong besok ganti ya katanya. Iya Pak, jadinya dilolosin toh. Itu kalau ganti piye, Miss? Kalau ganti sampean harus bawa paspor, kontrak kerja, e-visa dan Hong Kong ID. Tapi sekarang harus booking. Minta tolong ke majikan untuk sekarang harus booking ya, nggak bisa kalau nggak booking. Harus booking sekarang untuk pergantian Hong Kong ID. Minta tolong ke majikannya untuk dibookingin. Terus itu kalau booking sendiri nggak apa-apa toh? Ya ora apa-apa, bisa. Berarti sekarang emang harus booking ya? Harus. Coba aja sampean walk in. Tinggalnya di mana tuh ini majikannya? Di Songsoi. Songsoi. Songsoi ada kok tempat untuk ganti Hong Kong ID. Coba sampean datang ke imigrasi Songsoi. Udah ini, udah nggak buka, Miss. Oh, udah nggak buka. Berarti sampean harus ke Wan Chai. Songsoi udah nggak buka, terusan Satin udah nggak buka. Berarti harus Votan nggak tahu, kalau Votan nggak tahu masih buka apa enggak. Nah, dicoba aja. Belum ngecek. Iya, dicoba. Cuma kemarin gimana? Ada sempat buka aplikasi itu adanya di Untong, di Wan Chai, di Jungsawan, sama di Tuen Mun kayaknya adanya. Berarti ya dicoba aja. Datang ke Votan kalau memang agak lebih dekat. Kalau enggak ya sampean booking yang kira-kira ada tempat kayak gitu. Segera diproses lebih baik. Jadilah penduduk Hong Kong yang tertib, disiplin, ojo banggel. Iya, kemarin kalau enggak cutking itu jan orang anu banget, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, piye to ki? Ki untung. Pikun nemen lho, cek enom tapi wis lalian. Kakean obat sakit kepala iki kayane. Embu ya paling. Lama nggak pulang Indonesia ya? Ah? Lama nggak pulang Indonesia? Belum pernah pulang sama sekali. Berapa tahun nggak pulang? Ya hampir 5 tahun loh, Miss. Masya Allah, kok kuat mentom Mbak sampai niki. Mbok yo mulih-mulih diuli bojone. Anake bojo, Miss. Loh. Umur berapa loh? Kok masih belum nikah? 28. Belum nikah? Pernah nikah dulu, cuma udah ini, udah pisah lama. Oh, pisah sudah cerai apa pisah? Ranjang. Udah cerai, udah resmi. Oh, yang nyerai siapa? Sampean apa bojone? Mbak Eno. Aku. Oh, lelah apa Mbak? Gak enak ta rasane? Duwe bojo? Enggak, emang nganu, enggak perlu dipertahankan neh anu. Gak enak rasane, gak enak. Yo, bukan perkara enak ora enak, cuma lek wis. Oh, panggah enak ya. Iya ngono ku ya wis moto aku. Panggah enak ya rasane. Asline. Ya, bulan 11 ini finish, Miss. Berencana pingin pulang, cuma mau ganti ini, harus ganti KTP dulu. Iya no. Berarti cari majikan baru apa renew? Enggak, mau ini, Mas, mau ganti majikan. Di majikan ini udah 2 kontrak, tapi wis ngarep ngalih wis marem. Bosen ah. Yo. Cari yang baru. Nganu mbak wis nganu rewel banget. Wis Oh. aduh maafan banget mbak lanang mbak itu. Mendekati maafan berarti kan mendekati dekat sama yang kuasa toh. Iya, karena ya Allah ngurusi wong tua loro nih jan stres. Stres ya, jangan sampai stres, Mbak. Makanya sampai pikun. Mumet ya maksudnya ya enggak nyampe stres, cuma ya mumet lah ngurusi kayak wong tua kene kan ngeyel-ngeyel angel-angel atau mis. Heeh, heeh, heeh. Oh. Jadi gawe mumet kadang wis yo arep ganti KTP jane ora ngiling belas. Heeh. Kayak majikane yo ora ngilingke. Heeh. Oh, di rumah berarti sama kakek nenek tok. Kakek nenek sampai bos lanang kan nggak rapi. Oh, Berjangkuwe. Kenapa nggak sama sampean aja? Biar sampean memperbaiki aku sing kehidupan. moh wonge medhit polok mis ya Allah mis mis. Gak usah njaluk duit wonge, sampean dirabi sampean golek duit dhewe. Hah? Moh. Engko mari ngono sampean iso luwih penak, gak usah renya-renyu kontrak. Aduh moh mis wis. Gak pengen. ah? Ngrasakne melu 4 tahun ya wis ampun tobat dek. Oh, seneng made in Indonesia. Dalem? Suka sama made in Indonesia? Iya lah. Kok pegatan Sing maneh, lokal. cerai maneh. Internasional. Cerai maneh nanti. Sing saiki fokusnya orang golek wong lanang wis pengen pengen kerja. Ngapusi, ngapusi. Lah iya lho, lah wong ya terus wis suwi lho, Mis. Jadi gak terlalu mikirne wong lanang wis mikirne Ngapusi. anak wong tuwa. Ngapusi. Lah enek jodone sumben ya mbuh gak ngerti. Orang mana tuh ini bahasanya kok? Dalem Asli mana Indonesianya? Cirebon. asli Bengkulu Sumatera, Mis. Loh. Orang Sumatera nyampe sini? Iya, Mis. Loh, dulu berarti sampean pindah domisili, no? Iya, pindah domisili di Jawa. Oh, sebelum di Hong Kong kerja di mana? Yo di Indonesia sono, Mis. Oh, enak kerasan di Hong Kong. Lek temong kerasan lebih kebutuh sih, Mis, sebenarnya, Mis. Mantap sampean ini. Orang Sumatera Iya, cantik-cantik ya. lebih kebutuh sebenarnya lek kerasane yo di kerasan-kerasane. Buktinya sampai 5 tahun nggak pulang loh, bayangkan. Lah ya iku mergo butuh iku lho, Mis. Bos yang diuber, bojo ya wis ucul. Bojo sucul kayak saiki yo nyenengke anak, nyenengke wong tuwa. Oh, punya anak berapa? Punya 1, Mis. Wah, rondo anak siji, guys. Umur berapa anaknya? Favorit. Umur 10 tahun. Oh, berarti sampai tinggal masih agak kecil lah ya. Iya, dulu nih tak tinggal tuh masih kelas 1 SD, sekarang udah kelas 5, Mis. Oh ya, wis waya sunat. Empun pun sunat, Mis. Wis sudah sunat. Empun kelas 1 SD empun sunat to. Oh, berarti jadi tunggoi sunate ya. Ora, wis ning kene aku sunate, Mis. Oh, ditunggoi sama mbae. Iya. Oh. Lah nganu wis njaluk apa cahe sing karep sik cilik batinku sik cilik 5 tahun aja sunat sik lale wis wani ya sepene. Loh, tapi kok sampean bisa bahasa Jawa? Bapak ibu asli Jawa, cuma aku kelahiran Sumatera, Mis. Oh, begitu. Iya enggak, Win? Heeh. Oke. Berarti Mas sekarang harus booking ya, Mis, nggak bisa langsung ya. Dicoba aja. Takok ping piro, Mbak, guys. Ping Ya 5 sampean takok Aku nih. ngono kan wis telat suwi to, Mas. Ngusane nek dendo aku. Iya. Piye, piye? Telat lama takutnya kena Aku wis denda. telat suwi to gantine, kena dendo. Gak apa-apa, didendo. Duit sampean kan akeh to, Mbak. Iya, ngomong ambek majikan ra oleh Iya, bentuk. lek nyawang ketoke oke, Mis, butuhe ya oke. Amin gitu loh. Didongakno. Amin lho, Mbak, didongakno. Amin ya Allah kaya Miss Yuni ya duwe oke. Ya Amin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Oke lah Mbak, aku tiap bulan setorane lo lancar, ngene bojo. Amin, enek enek sing ngeki kan. Iya no, makanya lek ndek bojo disayang-sayang, Mbak. Ojo ditendang. Disayang-sayang tapi lah wong ora kena disayang ya diculne ta, Mis. Oh ngono. Astagfirullah, kok dicul. Suaminya orang apa? Sumatera apa orang Jawa? Orang Sumatera juga, Mis. Oh, tapi Muslim. Muslim, alhamdulillah Muslim. Oh, iya iya. Bengkulu ayu-ayu. Oh. Mening-mening ah ceweknya. Ireng. Hitam manis. Ireng, Mis. Hitam manis itu mancung. Bengkulu cewek Ireng, ireng-ireng. langsung ireng, Mis. Apa meneh kruwi, kruwi. Krui. Kuwi daerah Lampung ngono, Mas. Dhuwure kruwi kan Bengkulu. Iya, Krui Bengkulu. Lah iya dhuwure. Nggih. Aku tahu lewat kono, Mbak. Kruwi. Lewat Krui tahu? Tahu. Lah kok belarah-belarah teko rono lho. Lho wong kene Bengkulu aku liwat asline, cuman nyebutno daerah bingung sing pinggire laut. Enek wit klopo-klopone, wo apik. Aku seneng. Sawit. Tapi panas. Makane Sawit panas karet ya. Panas Bengkulu iki. Gak kok. Panas langsung yo tenan. Meh cak emto karo Hongkong pokoknya. Kulitnya sampean disenangi orang bule loh, Mbak. Cari orang bule ya. Ayo, piyo piyo piyo. Aduh, nggak mampu aku. Kok bisa ndak mampu loh? Memperbaiki keturunan. Betul. Ya. Saya kan selalu memberikan harapan. Aku wan ning kene ra duwe kenalan lanangan lho Miss Jun ya Allah kok kon kan wong bule. Tak warai apa piye? Nongkrong-nongkrong, ngombe kopi, es teh, es teh, es Ya trup. Allah, ya Allah. Mah? Aduh, Nah, garai mumet Miss malahan Miss. Kenapa? Garai mumet. Oh, kok iso lho. Lah piye carane ben gak mumet? Ngombe bodrek. Nampane nampane jin Hongkong gak mumet. Nampane jin Hongkong gak mumet ah? Iya, sing ora gawe mumet ki terahno jin Hongkong iki lho. Heeh. Makin semangat ya. Yang penting lancar. Jin Iya. Lah sing Hongkong. diiling-iling nek nek diiling ning Hongkong ki mek tanggalane jin Hongkong ae. Yes. Betul. Berarti sampai non ek nyampe ke Hong Kong. Non. Non. Nah, keren loh bisa bertahan hampir 4 tahun ya kan? Keren. 4 tahun kan? Iya, bulan 11 ini finish 5 tahun, Min. Miss. Woi. Kok finish kok 5 tahun, finish ya 6 tahun dong. Enggak dulu majikan pertama kan aku cuma ngambil setahun, Miss. Oh, dulu ngebreak. Iya, notice dulu majikan pertama terusan dapat majikan ini udah 2 kontrak. Oh, masa adaptasi piye perih ya? Kok sampai ngebreak? Ngebreak apa di interminate? Ya, aku notice, ngambil notice emang, Miss. Cuma nganu, dulu kan aku ngajaganya yang majikan pertama kan anak autis. Oh, autis terus? Anak autis, terus itu majikan perempuannya tuh Kenapa? enggak ini, enggak gimana sih sama babune ki kepiye. Enggak mengerti kondisi anaknya ngono lho, Miss. Anaknya anak autis kan yo kayak itulah. Maksudnya emosinya enggak ini. Lek kadung ngamuk yo ngono kae aku trokek teko dicokot lenganku ngasih nepak e, Miss. Boyo, piye perasaannya sampean pertama datang? Dapat majikan yang seperti itu. Pedes-pedes perih ngono kae lho, Miss. Pedes perih, pedes perih. Apa yang membuat sampai bertahan? Majikan apa majikan pertama kan kondisi ini anak ngono kuwi nggak mengerti ngono kuwi terusan koyo sepenuh iki karo babune iki nggak nganu banget lah ngono lho. Jadi kadek sering kayak majikan sering mengeluarkan kata-kata sing kasar ngono lho, Miss. Jadi iki kayak nggak nyaman terusan ngono lho. Oh. Umur berapa yang autis itu? Dulu aku masuk umur 3 tahun, Miss. Wih, aktif-aktif ya. Cowok? Iya, cowok. Kayak aku sering dicakari, dicokoti, lek kadung ngamuk ngene ngantemi, mukuli ngono lho, Miss. Luar biasa. Iya, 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 iya. Dicokot lenganku Sampai sekarang bekasnya aja masih ada loh. Oh. Bekasnya jin Hong Kong. Jadi nyampe setahun, nyampe cuma kuat setahun terus ambil notis. Oh. Terus nunggu visa di Makau. Di Makau. Terus itu nunggu nggak nyampe 2 bulan, nggak nyampe 2 bulan turun langsung masuk ke sini lagi. Oh, iya, iya. Dapat majikan ini udah mau habis 2 kontrak. Agentnya sama? Agentnya sama, tetap agentnya sama. Berarti agent yang bantuin cari. Mantap. Iya. Oke, sip, semangat. Wis panen toh? Hasilnya apa ini? Nyampe 5 tahun di Hong Kong. 1 hektar. Alhamdulillah, wis duwe gubuk elek-elekan. Alhamdulillah, janda sukses iki. Terus? Amin yo, karangan liyane yo enek. Ngelumpuk tenan iki utun iki. Alhamdulillah. Yo enek kae kandang-kandang lembu enek. Kenapa? Apanya? Hasilnya jadi rumah, jadi gubuk. Terus habis itu karangan, sawah, ya. Pekarangan. Ini kayak pekarangan untuk rumah gitu loh, Miss. Oh, iya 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 ya. Berarti kayak kaplingan gitu, cuma yang ada 2 kaplingan, cuma yang satu yang sambil udah dibikinin rumah, ada kaplingan lain gitu. Sang mantan ingin kembali nanti. Sambil buka usaha ini ternak sapi. Alhamdulillahirabbil alamin. Siapa yang megang? Bapak. Yang ngurusin. Heeh. Bapak Oh, alhamdulillah. Sang mantan ingin kembali no nanti sampean pulang. Oh, mantannya wis rabine, wis duwe anak loro malah. Bayo, sampean disalib. Iya, aku disalib wis duwe anak loro kono. Apa-apa, sampean sesuk anake langsung 5. Mang kucing. Langsung 5 mang kucing ya, Mbak. Iya. Anake langsung 5. Amin, amin amin ya rabbal alamin, tak dongakne. Banyak anak banyak rezeki. Penting bapaknya genah. Amin. Sampean juga, Mbak. Mugi lancar rezekine. Amin, amin, sehat amin. Amin, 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 amin. Rumah tangga nih. Amin, amin, amin. Mumpung cek muda belia di Hong Kong wis digaspol ya, Mbak. Dientek-entek nih. Marem-marem ke. Iya no. Kadang kasihan nanti kalau seandainya udah pulang usia 49 masih ingin ke Hong Kong. Kalau posisi di Hong Kong cari majikan mah masih mudah. Kalau dari Indonesia kan kadang majikan pikir-pikir kayak gitu kan. Iya, karena prosesnya juga sekarang udah ini ya susah ya. Susah sih enggak, cuma ya pastilah mulai dari arek-arek kan sekarang kalau merasa sudah X itu kan udah enggak mau memulai dari nol lagi. Proses dari dulu kan sama, Mbak. Harus ngikuti pendidikan, terus BLK, terus uji kom, kayak gitu kan. Dan mayoritas anak-anak yang udah X itu pengennya duduk diam di rumah nunggu visa, visa turun baru masuk PT. Maunya kan seperti itu. Iya. Oh, makanya kalau dari awal kan semua proses kan pasti masuk pendidikan ke PT dulu toh? Iya. Karena niat. Aku di PT dulu 3 bulan. Nah, itu kan makanya kalau sudah X, kalau nanti sampai udah pulang terus los, merasa sudah X, mana mau sampai suruh masuk PT lagi 3 bulan pendidikan. Aku wis iso kok, aku wis ngerti kok, bahasa ya wis pinter, kan pasti kayak gitu. Nggih. Nah, ning PT lek ngrasake ning PT ngono kae ya wegah mlebu PT-ne. Gak penting mlebu PT. Biasanya kan anak-anak yang sudah X biasanya ngomongnya kayak gitu. Gak penting mlebu PT. Ya, no. Sembarang iku lho pelajaran nek PT karo nek Hong Kong iki lho gak padha. Gila, tapi aku 5 tahun ning kene bahasaku gak lancar soalnya koyo majikan, koyo mbah opo ngono jarang ngomong-ngomongan. Heeh, lah terus piye? Pasar juga gak tahu aku, Miss. Aku gak pernah pasar di sini. Lah terus sampean mangan apa, Mbak? Mangan cecak ah? Majikan lakiku yang belanja, Miss, tiap hari. Aku cuma bagian masak sama ngurusin mbah gitu. Enak no. Iya, penak. Heeh. Wong marai enggak mumet mikir masakan ngono. Dadi apa sing bose tuku ya wis kuwi sing dimasak ngono. Jadi pun aku enggak pernah koyo sing ngobrol suwi-suwi ngono karo majikan ini enggak sama sekali, soalnya majikan ini kan di lantai 3. Sampai di lantai 10. Urusnya mah tingkat 3. Oh, banglo di mana? Yunlong? Iya, Songsoi, Songsoi. Songsoi. Oh iya, Songsoi. Yes. Kaya raya berarti majikan ya, simbae kaya. Iya, tapi bapaknya medit ya, Pol. Ya, ra duwe anak, ra duwe bojo medit, mati dibakar lho Mbak ya padahal. Iya. Lek mbah lanang eman, sing angel open-openan iki mbah wedok. Biasa wong wedok kan lambene ngisor dhuwur, Mbak. Aduh ya Allah, aku rasane kadang mumet dhewe ngrasane mbah wedok. Shopping-shopping ben gak mumet. Mungkin lek lagi bareng iki rewel kabeh ngono kuwi nambah mumet eh. Gaji berapa jaga wong tua loro? 5.000. Alhamdulillah, jarang libur. Jarang, lek pemene lek mbayar apa nek wis jarang libur, makanya aku kadang ngurus KTP ngasih lali ya, Miss. Bilang aja nanti kan pasti ditanya, kenapa kok nggak ganti kok nggak ganti majikan kok ganti kok nggak ganti Hong Kong ID? Kok terlambat kayak gitu kan. Jaga kakek dan nenek. Nggak pernah Kayak libur. gitu, terus sinsangnya kerja terus gitu. Jadi orang tua nggak ada yang menjaga. Apa namanya? Nggih, nggih. Nah, alasannya seperti itu aja. Itu kudu enak alasan ya, Miss. Ya? Pasti dong, kalau nggak mau kasih alasan ya denda no 5.000. Mbak. Iya, ngacir gak? 5.000 ge tuku kopi ya enak. Aduh, 5.000 ya Allah. Begitu. Gaji sebulan. Makanya eman-eman toh kena gitu ku wedhus, anake sapi. Nggih. Ket. Pedet. Pedet. Heeh, pedet anake sapi. 5.000 per is dapat 9 juta. Pedet kan entuk dapat pedet. Entuk. 5.000 ya 10 juta. Ya kalau kurs 2.000. Ya 9 jutaan Lah pedet iya. oleh. Oke. Jadi sampean pastikan segera untuk proses ganti Hong Kong ID. Persyaratan Oke. yang perlu dibawa adalah paspor, Hong Kong ID, kontrak kerja, Oke. dan e-visa. Iya. Itu aja sih. Oke. Nanti terus sampean siapin Oke. kalau ditanya kenapa kok terlambat bikin ganti Hong Kong ID-nya bilang aja. Jobku jaga kakek dan nenek usia sekian, terus sinsang kerja jadi nggak ada yang jaga. Jadi sekarang aku baru dikasih izin untuk ganti Hong Kong ID kayak gitu aja. Oh, nggih, nggih, Miss, nggih, Miss, suwun, Miss. Begitu ya. Oke, selamat malam dan Nggih. selamat istirahat. Mudah-mudahan Oke, diberi makasih. kemudahan. Oke? Amin. Amin, amin, amin. Suwun, Miss. Sami-sami yuk. Bye bye. Good night. Good night. Ini sangar teman-teman, dari tahun 2018 sampai sekarang masih belum ganti Hong Kong ID. Cek lagi, cek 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 cek. Mungkin yang datang dari Indonesia sudah ex Hong Kong atau yang lama belum bisa keluar, segera untuk proses ganti Hong Kong ID ya, biar tidak ada masalah kayak gitu. Oke, jadilah penduduk yang tertib. Sun sangat sudah mendengarkan dan see you in the next video. Bye bye darling. Bye bye.